Apa Mbak ke tembas apa? Bingung. Mumpung enak pemirsa. Iya. Celengan kalau. Berapa gelasnya sudah berapa ya? Rongewunan wis oleh rupa-rupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Ismail. Kipas. Kipas. Senengane obrol-obrolan ngene iki pemirsa ya. Sik tak medono anak. Boleh apa ta kita? Apa Mbak ke tembas apa? Bingung. Mumpung enak pemirsa, digoleki. Mumpung gemes rene. Lah nggih. Jalan atune. Mbak tamu nih Mbak. Bingung nih jangan ke tempat sampah. Iya aku obral-obral, mumpung enak, murah-murah. Aku wis kedekane Mbak ngincer iki yo. Kae jane sak ning etan kae. Iya. Par nek motor lho. Apa nes ya? Kalau Mbak tinggal nak ker mobeng Mbak, enak mangkok ceper iku. Panganan ada, dengkol leperi. Iya. Tunggu lepari. Iya. Lah, api. Tunggu ada tanganan, no enak kata ya. Biar pengen kabe. Tiba kule murah. Obral 10.000 dapat 5. Ngene iki gemes Mas Anem. Mbak aku sapu sepet Mbak cipokna Mbak. Oh sepet. Iya. Pilana sing pengkoh, Mas. Lah kok sing ireng kok apik? Heeh. Kenceng apa ora? Ya. Heeh. Iya bar ki mantuk. Iya kuwi, sak siji. Heeh. Koneh yo. Toples ngono kae pira, Mas? Sing kono pira, Nan? 15.000 yo enek mangan. Nek sing murah pemirsa. Delok pemirsa yo. Sote ngambek anu bawa anak yo sing iki. Ruwet Mas Nan. Nangis terus pemirsa piye iki, Mbak Dini? Piye iki? Kalau bakole promosi golek iwak peladu wak kejungkel iki kok. Kok ora nggawa tudung saji lho, Lek? Capek. Oh, alah sak cumplik kok digawa tikus. Piye? Sing gedhe tek gak nggawa kena apa? Ditane tak gudak ning Mbak Romo kae wis ora enak lho. Op, leke dadak wis ilang aku. Murah meriah. Sini Mbak Romo gitu. Iya, wis anak saulanan gitu ini. Iya. Itu ibut lele sendoprok neng kono. Anu, celengan. Arek di sini di pemirsa ya. Gila pak. Jadi anu kaki gak boleh. Sama apa? Gak ada apa lah mas ini mas. Wih. Ada mincin, ada tumber. Pote apik pote gantung. Nggih. Kuwi nduwe rum. Lho keranjang godi, Den. Apa iki yen iki murah Mas? Kira iki? Kuwi 15. Kok larang meneh. Cilik. 10.000. Sing cilik 10.000. Sing cilik neh? 10.000. 20.000 iki. 20.000. Acur jung. 2.000 kae jere lek semi yo. Sirikane 2.000 karek kok. Wes Mas
ditung iki butuhku kok lara tok iki. Enggak apa-apa. Sampai kae. Ndi nggonku mang? Nggih. 14.000. Aja. Lah iki sarangane anakku? 11.000. Oh, ngadai masih dikon meeting kandene. Wes genten aku. Ayo kita mengok-mengok rezeki lele. Lek sapa lek. Pulau Hewu rong. Yo wes. Rong Pulau Hewu sak kresek kabang nileh. Iya. Celengan kalau. Lek gelasé sedo ora ya? Sedo ora. 2000-an wis oleh rupa-rupa. 23. B bimbang antara iya dan tidak. Aduh peteng beklek. Loh. Bapak iki seneng nek gere ibu rumah tangga roh ngene iki obrolan sing murah-murah. Kalau dodol ning kene piye, Mbak? Ya, kalau dodol ning kene. Dodol ning kene. Iya. Oh, iki lho. Ember-ember, panci-panci. Lambene jeber. Alhamdulillah wis nyampe rumah pemirsa. Ya Allah, ya Allah. Ki mau ora mulih. Hancur jum. Wis ki mau tuku apa kowe dadi review mesisan. Murah meriah pemirsa, ada berambang mok Rp2.000. Piye? Sitok telu sitok papat. Wis pas bener. Iya. Kirana mbak ngene iki. 2000 kemangan bakso seger pemirsa ya. Piro? Kena sampai mok piro 3000 pemirsa iki kena dinggo ben ora blader. Untuk besok. Yo. Oh, kok besok barang. Aku anu sapu kena dinggo nyapu pawon pemirsa ya nyapu lapar ya kenek. Ambek ember lho. Nek bancaan kok bancaan kok nganu nyilek nggone Mbak Isma iki kok ada mimi apa moh-moh. Emang nek mau sitok-tok Mbak. Soale akeh ngono tuku aku. Soale murah banget ya pemirsa mok Rp3.000 saja. Mbak Deni iki soale niku yo pas obral-obralan ngono iki pemirsa. Nek ning pasar iki ora dene rodok larang. Oh penyantingan jauh-jauh. Jadi cemplungno peri ape. Nyalangi iki mau sing 2000 celengane adapin sing cilik. 2000 ya, Mbak. Yo kan didi cah. Nah, gone adapin mang cilik. Wis pemirsa yo. Mbak Deni senes. Paling sepurane sing akeh nak gre Mbak Deni nak gre nak klerak-klerune omong. Yo pokoke dimaklumi saja karena Mbak Deni iki kadang nak omongan yo cepat ceplos, omong ladak maksudnya piye yo. Yo latae umat ngono kae pemirsa wis. Yo ngene iki. Anu apa jeneng karaktere Mbak Deni Mbak Isma iki dhewe nek Mbak Isma iki wonge alusan. Yo, lho peri jenenge nek anggere Mbak Deni kasaran. Lho kebolong iki Den. Astagfirullah. Wong kok dibolongi wek anu. Yes, ngono ya pemirsa ya nak gerak lerak lerune Mbak Deni dan Mbak Isma wis disporos-poros ya. Dan Mbak Deni ndongakno para subscriber jeneng Isma. Sik bolong banyak sing wis like, comment and subscribe moga muga-muga rezekine tambah lancar, diberi sehat, kekuasaan, lancar rezekine, didono blaine ya Mbak ya. Selamat pokoknya. Tunggu sangat apa-apa ae kanggo pemirsa semuanya. Mbak Deni itu enggak nang Mbak Isma muga-muga pergawean dunia perhitungan yang kiranta terus pokoknya maju terus pantang mundur pancete muga-muga kene rukun terus sak lawase ya. Amin.
konten. Wes di akhir ya konten hari ini, pecek ke titik Allah ketara. Jadi wong apik aja sampai ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.